مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه مولاه ولا حول ولا قوة إلا بالله أما بعد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه ومدنا بأسراره وعاد علينا بركاته آمين الحمد دوي سكابيني بودي كان بابات إكو لله كاكوناني الله maksudnya puji nimriki mahiyatul hamdilladzi huwa alwasful bil jamil nginiku puncak mana hakikate pujian niku puji napa alwasfu bil jamil nyifati kelawan bagus. Nopone sing boten bagus Gusti Allah ngoten. Au jami'u afradihi mamlukun au mustahakkun lillah. Utowo kabeh puji iku tek Gusti Allah. Makane kiai singen menawi maknane niku utawi sekabehane puji kang papat afrod nggih papat siji hamdu qadimin liqadimin liqadimin pujine Allah kang qadim nang dhate Allah dhewe. Lho kok wong gak oleh muji awake dhewe nggih mboten pantes le Gusti Allah pancen kabeh niku tek Gusti sing nyiptakno kabeh nggih Gusti. Nggih pantes,
Lagu lo kali panjenengan lek muji-muji awak dewi. Onok kalane niku riya, onok kalane sombong, onok kalane ojo. Kula napa? Hakekote napa sing kula kali panjenengan duweni? Hakekote napa-napa ingkang kula panjenengan miliki niku silian. Disili Gusti, duwe ganteng ndak iso gawe kan? Ganteng. Muni duwe sikil duduk gawe dewi. Gak melok tu. Hatta muni duwe nyawa, nyawa ya disili. Sili ayo apa ae dicukuk nang Gusti Allah. Mboten pantes lek menungso niki. Mula Syekh Ahmad Ibnu Athaillah wonten setunggal munajati Ilahi man haqa ikuhu da'awi fakaifa la takunu da'awihi da'awi. Duh Gusti, kula niki lho tiyang sing hakikate niku mek ngaku-ngaku tok. Ngaku duwe moto, gak melok gawe. Ngaku duwe tanah yo gak melok gawe. Nyatane lek mati diwaris. Ngaku duwe ilmu-ilmune dikai Gusti Allah. Ngaku-ngaku sembarang. Hakikate mek ngaku-ngaku tok awakne iki. Fakaifa la takunu da'awihi da'aw. Lah lek ngaku-ngaku tok apa ta iku bukan hakikate wong ngaku-ngaku, cuma ngaku-ngaku. Gusti Allah ngelem nang dadi dhewe, pantes. Kula kali panjenengan boten pang. Mun duwe rambut, rambuté ndak melok nyukulno. Yo ndak tau rodowo mara temu-temu kudu potongan. Mara ngono mara-mara putih karepe dhewe. Kok iso mara putih? Penampilan repot iki. Wakir disemir. Nyemir niku lek kali sing ireng, nyemir ireng. Niku haram kecuali lek ana wong wedok diizini nang sing lanang. Wedi sing lanang bedal. Utawa sing lanang uwanen dhisik niat nyenengno sing wedok gak apa-apa. Asal bukan cat rambut. Polae napa lek cat rambut niku sampean lek atus gedhe. Le'e wudu niku mboten sampai teng rambuté. Jadi semir-semir sing biasa niku jenenge atar, sisae kaya sampean lihat Pak pilihan niku lho. Mari mele marung ngono dikum nang napa? Mangsi, marung diserbeti mangsine. Niku asar namanya, senes ain. Lek jirim utawa ain kaya cet. Lah niku cet niku kan lek jenengan serbeti pancet kan nggih. Kulite niku mboten ketinggal kan ketutupan. Niku. Utawa kate perang. Atus Pak Ishak niki wis sepuh ya, kate melok perang, wis mengkis-mengkis. Disumpir cek ketok ireng. Cek ketok mapan. Angsal kanggo musuhne cek iwet di. Tapi rupanya kok cilik ini rupanya begitu ya. Jadi lek liyane ireng mboten napa-napa asal bukan cat rambut. Oleh napa? Ireng niku penggaweane ngirengno rambut itu penggaweane tiyang Yahudi. Ngoten. Ya pancen uwan niku wakor apa istilahnya? Istilahnya wong niku tambah disungkani lek pancen kelakuane genah. Ketok sepune. Tapi lek bendino remi ae ya pancet ae. Lah terus hamdu qadimin li haditsin. Ana mujine Allah nang makhluk. Wah.
Allah muji Kanjeng Nabi, para anbiya, Allah muji malaikat, Allah muji wong-wong mukmin. Niku nggih teh Allah. Dudu teh sapa-sapa ape. Wonten malih hamdu hadithin liqadimin. Pujiane menungso nang Gusti Allah. Nah, kula kalih sampean iki kan sering muji lah ngoten iki. Ya pancen pantes. Haruse lok kok dikocoro dimutlakno kok dumuji terus nika ya gak kober liyane kula kalih panjenengan. Wong kabeh setiap detik niku nikmat teko Gusti. Ambekan iki lho, Mas. Ambaan siji nikmat alhamdulillah. Ambaan siji alhamdulillah. Maksud kok bernyambut gawe kula kalih sampean. Pas saking welas-welase Gusti Allah sampean kula sampean dipuhi sembarang iku muji niku wis monggo saya opo ae. Lembane diwajibno muji setiap saat. Terus kapan awak iki kate luput teko nikmate Gusti? Mboten saged kan? Mboten sanggu. Mula Gusti Allah niku yuridu yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah niku ngresakno nang kula kalih panjenengan iki gampang no ndak ngerepoti. Sejek karo menungso lek ngekek-ngekek iku ngerepoti. Kon mari tak kaya anu lho kudu ngene ngoten. Gusti Allah mboten. Lalu kok kon salat niku kepentingane kula kalih panjenengan piambe. Gusti Allah saking cemburune wedi kula kalih panjenengan ndak ngadep nang Gusti. Wedi ngadep nang liyane. Saking sayangi. Mula tiang-tiang sufi niku lek wis dikarepi wong. Termasuk Abu Thalib Al-Makki. Abu Thalib Al-Makki niki Masya Allah, wali gede. Santrine Abu Bakar Asy-Syibli. Abu Bakar Asy-Syibli niku santri Imam Junaid Al-Baghdadi, pendiri Thariqah Sufiyah. Imam Junaid Al-Baghdadi niku santrine Imam Asy-Syirri As-Saqati. Imam Asy-Syirri As-Saqati niku santrine Syekh Ma'ruf Al-Karhi. Ma'ruf Al-Karhi niku santrine Abu Dawud, Abu Sulaiman Dawud At-Ta'i. Beliau niku santrine Habib Al-Ajami. Habib Al-Ajami santrine Hasan Al-Basri. Imam Hasan Al-Basri santrine Sayyidina Ali karramallahu. Sayyidina Ali santrine Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Kanjeng Nabi diucal langsung teng malaikat Jibril. Malaikat Jibril saking Gusti. Loh, niku jenenge sanad. Dari Kanjeng Nabi besok di dino kiamat niku pedot kabeh. Nasab pedot, sabab pedot. Kecuali nasab sing sambung nang aku, sabab sing sambung nang ngaji ngaten niki selain kula kalih panjenengan dole ilmu nyambung no sanad nang sing ngarang ki sambung terus sampai teng Kanjeng Nabi. Imam Abu Thalib Al-Makki niku begitu kata pengaruh nih. Nende Irak lah mboten salah. Malah enggak ada kitab namanya Qutul Qulub. Qutul Qulub. Niku mirip Imam Ghazali niku dalam rangkai ngarang kitab Ihya niku nemen bab niku mirip kali Qutul Qulub kula tingali. Sangat mirip pun. Terinspirasi jare saniki nggih. Jadi Imam Ghazali niku tiyange cerdas, Pak. Ngaji ilmu tauhid, ilmu kalam niku mboten puas atine. Atine mboten puas. Aku ndak gelem aku saiki. Makrifat nang Allah, yakin nang Gusti Allah sik kate ndoleki dalil iki aku ndak pingin. Pingin kuwi iki kira-kira cek langsung koyok siji tambah siji loro. Lek ana wong muni siji tambah siji muni loro, ana sing ragu napa mboten? Mboten.
Lho Imam Ghazali niku imane nang Gusti Allah kudu ngoten. Lah kula kalih sampean kan mboten kan sih. Yo sing rejekene niku Gusti Allah. Iya tapi ledak ngene kaken omong sih. Nggih. Dadi Imam Ghazali niku pingine siji tambah siji loro. Langsung mantep aja loro wis. Kan ono dalile wis gak usah goleki dalil. Lek siji tambah siji ya lho. Niku bingung. Nah, akhirnya sampai uzlah. Nah, niku singkate belajar tasawuf pertama sing dikaji niku kitab Utul Kulu. Nggih, Utul Kulu. Akhirnya ngene niku uzlah. Katik pun gak ada rakyat, pun gak ada putra. Hati-hati nih perang. Aku iki lek tak tinggal bojoku ya apa? Anakku ya apa? Rusak ngoten. Bayangaken. Terus beliau niku mboten dadi tiyang alit, terkenal rektor. Dadi tiyang sairat niku ngakoni kealimane. Dadi kok cara undangan rono, tamu, wis dhuwit niku kari nyontal nyantol wis pokoke, Bu. Wong gowo iki, gowo iki. Di tengah puncaknya niku bingung. Niku umur 39 pun ngoten. Awak umur 50 sik pancet ae ngene iki. Apa iki? Nggih. Jadi kuwi namine warid, Pak. Lek kula kalih sampean kan khotir, perkara sing kerentek, kerentek niku. Lek warid niku teko Gusti Allah langsung menggunjam nang atine. Niku pasti bener. Dadi Imam Ghazali niku sampai nun sewu nginum niki ndak iso mlebet, Pak. Nginum mboten sakit, Pak. Mlebet. Saking gundah ya ini. Jadi memperdalam ilmu niku sampai mboten puas. Aku pingin yakin nang Gusti Allah iku kira-kira kaya iku wis. Kaya yakine wong weruh siji tambah siji lho. Wis gak ruwet maneh. Dadi atine niku wahre ditambani niku mboten sakit. Cuma ono satu dokter. Oh ini tidak bisa ditambah. Ini mengalami satu kejiwaan yang luar biasa. Tekanan jiwa yang luar biasa. Ya Imam Ghazali. Akhirnya terpaksa nggih uzlah. Ditinggal rakyat ini. Apa dok niru sampean nggih? Srana kabeh nang aku. Niku warid. Terus di hikam niku. Hikam niku dawuh. Innama awrada alaika alaikal warida litakuna bihi alaihi warida. Hanya saja Allah itu menghadirkan di hati kamu itu warid makrifat nang Gusti. Ilmu makrifat koyo kaiki Hamid al-Arif billah niku napa Bu? Ilmu sing gak nerima mamang wis. Mantep. Dadi kok cara di tidak duwe wedi, tidak duwe susah. Kok cara didepi pedang katanya dibacok. Titi pedangnya sing kedelok iku. Ya berarti Gusti Allah iki apa? Kira-kira sida mateni aku lewat pedang apa ndak? Dadi anteng atine. Niku arif. Makrifat. Lek kula kalih jawab panjenengan iktikad namine. Iktikad. Nah, iktikad. Ya iktikad lek Gusti Allah iku kisah setunggal Allah iku sing rezekine iktikad. Kadang tapi khotir atine iku malak-malik. Lek wis oleh warid iku masyaallah nikmate. Apa litakuna bihi alaihi waridan. Agar kamu itu diberi warid oleh Allah, diberi makrifat oleh Allah, agar kamu wusul kepada Allah. Wusul niku ditutuk ngoten artine ati iki sejak duwe pikiran, ndak duwe pikir, ndak duwe kemerentek liyane Gusti. Bayangaken Imam Abu Bakar Asy-Syibli meguru teng Imam Junaid, mari meguru kongkon muli seminggu. Mulia kon seminggu. Jumat iki mulia sampai Jumat ngarep lek pancen atimu ndak ana nek mlebu liyane Gusti Allah di atimu bali orene. Tapi lek seminggu iku ana liyane Gusti Allah di atimu, gak usah rene maneh wis. Wah. Mangkane Imam Junaid iku ndak tau duwe santri ya. Ake. Lah kalau sampean nggih mboten saged. Dadi santrine Imam Ju. Bayangno wae sak jame mboten krentek.
asli kerana tak gusi Allah di hati tok. Hati ini dah kosong tu kau posak jam lain. Gak iso awa-awaan ke? Oh boy, gimana itu tu lo boy? Aku oh buat tu sembarang ono pun. Aku ustaz ini oh boy, suguhannya oh boy kira-kira. Aduh, emang buka apa sembarang ni? Litaku Nabi alaihi warida. Aurada alaika alwarida. Napa? Ya Allah, subhanahu. Liastalimaka minal aghyar wa yuharriraka min rikil atam. Gusti Allah lha sing kei warid, kei marifat nang atine wong niku tujuane apa? Liastalimaka minal aghyar. Atimu cek selamat teko perkara sing liyane Gusti. Wa yuharriraka min rikil atar dan memerdekakan kamu dari dari perbudakan dunia. Wis ya iso diperbudak donya bisa. Nafsune ndak iso memperbudak. Kula kali sampean selama ini kan diperbudak nafsu nggih. Nafsune pengin montor tuku montor. Wis tuku montor duwe montor bingung jekeke, bingung golek garasi. Marung ngono mbangun garasi. Golek duit gawe garasi tidak cukup penulan kudu ngetap mari ngetap uli pentahun kudu nang dealer lah wis sembarang ngono mulo Ki Hamid waktu diparingi mobil kan ngoten dadi mboten purun rikil asar mboten tak purun dadi budake donya akhirnya kan montore niku mersi anyar ditumpaki. Ayo ditumpaki dhisik dari sing kate ngekeki niku dijak nang Ki Hamid dijak. Ditangleti. Hi, iki lek bane tipis nek ana ban iki. Nggih, Yai, jarene. Lek bensin entek ngentek anu kuwi. Nggih. Terus lek cete kurang anu keberet, kudu anu. Nggih, cek sae terus kudu dirawat ya iki jarene. Anu wae wis di gawon mule ae aku lek butuh nyile, aku repot oleh ngerepot repot oleh ngrumah. Ah, nggih. Kula kali sampean kan wonten ngrumati montor hatta krungu adzan pancet wis kaya mumbai kok. Ngeman wedi selak naik. Nggih, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wis sak tinggalen montore waduh repot res. Selak nayen. Akhire dadi budake lho. Tapi lek wonten warit niku lepas kabeh niku mboten. Auroda alaikal warida liukhrijaka min sidni wujudika ila fadhoi syuhudika. Lek Allah ngekeki ilmu arifat nang ati celak niku apa? Kula kali sampean niki tidak bisa terikat dengan wujud ki. Lho selama niki kula sampean kan di penjara, Pak. Di penjara oleh wujude awak niki. Karena wujudnya awak ini nafsu pingin sembarang, moto pingin delok iko, irung pingin ngambu iko, cangkem pingin ngerasa no iko, lha ngono iki. Angan pingin ngote iko, sikil pingin mlaku rono. Niku ngukum. Dadi napa iki? Lek wis lepas teko niku duwe makrifat. Atine niku kaya to Gusti Allah, ngene men luase. Gak terikat dengan selain Allah. Mangkane lek ana wong barat nih kok pingin urip bebas kaya apa pung ae iku nggih. Mare sing bebas pang iku pingin apa? Iku kan pingin bebas iku kan. Iku keliru niku. Justru dia itu dipenjara oleh nafsu. Nafsune wong lek dipenjara karo nafsune ndak beda karo wedhus, malah menangan wedhus. Sampeyan dicedeki wedhus seneng, dikeki wedhus seneng dibeleh, dikai arek sing gak karu-karuan itu seneng mendem nih, gelem sampean kon ngono ngono nih. Langgeng nih gue. Waduh, muka-muka nak warit nih gue. Iku mboten sakit nih gue. Mula wali nih gue. Kelakuan yo opo. Nih gue sing diharap-harap warit teko Gusti Allah nih. Perkara sing teko Gusti.
Lelek wis niku ndugi syukure luar biasa. Nah, kadang orang-orang ulama zaman dulu itu wis puncake niku bos. Termasuk niku Abu Thalib Al-Makki. Nggih. Suatu saat berbicara hakikat kepreset, kula supe lafate niku wonten kitab. Masya Allah ulama sak Irak ini mengilok no apa? Diprotes gak oleh pidato. Justru dengan keadaan semacam itu beliau itu wis bosen nang urip. Akhirnya balik nang Gusti. Mula Imam Abu Hasan Asadili niku sapa wong pingin atine niku marem. Nggih, atine iso terobati. Niku kongkon maos kitab Qutul Qulub. Sapa pingin atine pingin oleh ilmu, kengken maos kitab Ihya Ulumud. Niku bab-babe rada mirip kula tinggal. Nggih, kok moro rene iku ngopo? Hamdu hadisin li qadi. Terus wonten hamdu sing papat, hamdu hadisin li hadisin. Nggih. Pujiane menungso apa ae nang menungso malaikat nang menungso. Menungso padha menungsone iku hadis. Kula kali panjenengan iki hadis. Asa diarani hadis boleh asale mboten won wonten. Terus wonten. Terus bisa berubah-ubah. Rambuti asale dano iso dawa, iso ndek. Terus berubah. Akhire ndak ana mah mati. Niku pujian kabeh niku lek Gusti Allah. Makane nggih mboten usah kan repot awak niki nggih. Lek dipuji wong kok cek senenge kadang. Ya repoti. Padahal kabeh ndak melok duwi. Malah ndak dipuji nang wong kaya ndak pati srek ngoten. Lha niku kekehen perang ini ya napa niki nggih. Nggih dibelajari. Belajar. Apa sampai gede-gede nak awak dhewe niku ojo oleh awakku iki oleh awakku iki gak usah ngono. Nggih, dipelajari. Niku kabeh puji nang Gusti Allah. Ganok wis tek ling liya ndak ana. Nggih. Rabbil alamina rupane pangerane wong alam kabeh. Nggih. Kata-kata rob niku asale niku ngeramu kama rob bayani sohiro. Berarti alam semesta niki diciptakno dhewe nang Gusti Allah. Gak butuh Gusti Allah saja. Diramut kabeh. Diramut kabeh. Dipakani sesuai kalau kebutuhan. Kebutuhane wong butuh sego ya Gusti Allah digaweno pari. Sapi karo wedhus golongane rumput-rumputan ya dicukulno suket. Ana macan golek daging tok ya wis iku disediakno kabeh. Hatta napa? Napa niku cecek. Nah, cecek niku kan isone nempel di tembok tok, Pak. Lek kula kasih mangan mboten iso menek wit-witan, iso ngene lha ngoten nggih iso numpak montor. Cecek niku nempel-nempel di kene tok. Lho ngono iku kok iso ana nyamuk ana apa nempel saut nang jejeke. Jelek. Saman semenat kelandingan, kelandingan laba-laba niku nggih. Niku lak omahe niku lak ngoten tok niku. Ya kaudanan yang sembarang ngono. Yo ndak tahu pingin nyambut gawe. Moro-moro ana gontre nyantol. Parah nih, jeleng. Lha kok mosok wonten mikir kula kanca. Iku kabeh aturane Gusti Allah. Kok cara anu niku jare yai ku kaya dukun. Dukun ku kaya kelandingan meneng omahe tok. Moro daya teko. Weh, waduh payo pesen sikep po. Piro muane wae pilihan ngene iki. Kula enggak ada kanca, Pak, tukang nyekel bupati. Waduh, niku lek dadi warek wae, Pak. Mungkin itu 1 juta, 2 juta pak 1 juta, 150 juta mau taruhannya ngonten oke, rezeki ini kede orang-orang itu
Waduh, kula ngeten iki lagi pengajian sampai mati dah oleh 150 juta iki rek ngene. Niku kabeh teko Gusti Allah. Kadang awake kok hasud kok iri ngoten lho nggih. Nggih. Mula dirasi mabuza, dirasi mabuza, wakam min kawiyin kawiyin fi taqallubi. Warrizku anhu munharihu. Wakan min do'ifin do'ifin fi taqallubi. Waka'annahu, waka'anna rizqa, waka'annahu, war, subhikul. Yak tarifu dan lupa. Berapa banyak wong sing kuat awak iwis. Usahae kuat sembarangi, masya Allah, pikirannya cerdas, nyambut gaya ini kuat, tapi tidak pati oleh duit, pacet model monoai. Oh, nak no, uang sing buatan pati anu klesam, klesam kata ni kok. Mek bondo habit to, moro nak no, uang turun buat oleh no tanah. Oh iya, dia kan nak no, ngomong-ngomong dok ini tanah, maru no, bati 200 juta, 1 miliar. Lha sampean kate niru gak iso. Nggih, ono sing kuat nemen sampe sewengi lungguhne becak ne. Golek pelanggan nggih. Mule-mulene oleh nek aduh sepire Dik iki oleh nek 20.000. Ya opo? Wis ngoten niku. Iku kabeh aturane Gusti Allah. Nggih. Rabbil alamin. Wabe iku tak Gusti Allah wis. Gusti Allah tanggung jawab penuh nyiptakno, ngramut, ngingoni. Kabeh. Dadi umpane Allah niku sombong pantes. Yo pancen nyoto lah ngoten nggih. Pancen nyoto. Oh, ndak tau ndak Gusti Allah niku. Masih ngekeki sampean mangan iwak opo, iwak sate, iwak ngene sak karepe pangan wis. Pokok kagak petengmu wis. niku, tapi sering dilupakan. Gusti Allah niku kula kali panjenengan sering lali nang Gusti. Niku mangkane ngaji niki ngelingno. Menungsa niku ndelomong, Pak. Ndelomong, ana ten amar dielingno ya semono maneh. Paling ndablek. Menungsa niku paling ndab. Ana sing ngerokok nek mriki, ana sing ngerokok. Kata, lo zaman rokok itu sampai digambari apa? Wong operasi, sampai diwarani rokok membunuhmu. Wah, jadi ini ya. Jadi Nabi Umar Mutohar ini kok, ketika saya membaca apa? Nama Nabi ini? Buku yang melarang rokok, maka saya berhenti. Berarti berhenti membaca, itu berhenti rokok ah? Aduh. Menungso nggih ngoten niku punah. Tambah Yai Husain niku, Yai Husain niku ngrokok tok Yai Husain Ilyas niku. Nggih Mojokerto. Lha niku dironsen niku bersih paru-paru niku. Gak ana kotoran diblas. Makane kula eman anu ngelereni rokok iku jarene. Wonten guru kula nggih ngoten. Aku teleren rokokan iki anutin, kok tidak iso nyukuri nikmate rokok. Ilang kok syukure siji. Nggih. Dadi kabeh niku dirawat teng Gusti. Ana wis kabeh tek Gusti Allah. Kula kalih sampean mek ngaku-ngaku tok. Ngaku-ngaku tok. Nggih.